Alhamdulillah. Ya pulang pulang. Ndi sepi kabeh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Lho ning ndi kabeh iki kok sepi men. Pojok do turu yo. Semut akehe koyo ngene iki saka endi to iki? Ih, akehe semute. Kesele. Bar nyapu, ngepel, resik-resik omah bar ono semut akehe pol. Tak istirahat sik ah. Apa iku malah kok nyekel baygon ku? Kok malah diombe piye malah? Aduh di. Oh my god. Ngombe iki kepiye kuwi sadar ora? Guru masalah apa kok, Bu? Menggo ngombe iki lho kowe aneh-aneh pikiranmu cekak men. Bocah kok sembrono iki lho. Maksudmu piye kowe nampar aku? Ana wong nyeleke buaya istirahat bar resik-resik kok malah emosi. Tak kira kowe iki aneh-aneh lho, tapi wong kowe jago kaya wong depresi, tak kira ngombe kuwi gone. Lah aku kok malah buka iki. Gantian to salah wong nampar aku kok. Ono wong istirahat kok. Oh,